Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para pamirsa Ringgit Purwa, khususipun subscriber Kuntadi Channel. Sugeng pepanggihan malih kanthi live training Kuntadi Channel. Wonten pagelaran wayang elektrik ingkang kaping 3 pemanggih kula. Wayang elektrik menika saged dados alternatif kangge nguri-uri budaya Ringgit Purwa. Amargi kita sampun wonten alam digital tuwin sedayanipun sami online. Mugi-mugi pagelaran Ringgit Purwa dalu menika saged dados panglipur. Amargi sak menika nembe mboten saged amirsani langsung kados wingi-wingi. Sugeng dalu, sugeng mirsani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya.